Monggo keparengno Cahayu ingkang kula dereng nyekar blas babar pisan. Nggih. Sawetawis amplop sampun tinampi. Nggih. Wonten ingkang badhe nderek ngregengaken swasana Bapak. Wonten. Nggih. Wonten Bapak Gondal Gandul to. John Gandul. Oh nggih, nggih. Nggih, ya Allah. Ugi mbok pilih nggih dangen ing penggalih ing mangke Rama Pras ugi kaaturan nyekar malih. Oh ngaten, nggih, dawuh Bapak. Nggih, matur nuwun Bapak. Sugeng siang para rawuh ingkang sadu kinurmatan. Rada mrono Cahayu ben aku kesoting. Oh ngaten, nggih, dawuh. Bapak napa Kang Mas niki? Mas to. Oh nggih. Nek Bapak Kapiarso. Bapak Kapiarso iki bapak utawa eyang. Nek iki AA Kang Mas ngono ya. Kandhane ya. Biasa Mas lagu kebangsaane John Gandul. Nggih. Pun apal nggih. Jambu alas. Oh ngaten. Panci kula niki brangasan. Apa neh wong ngerti wong ayune lah ya Gusti. Ngene iki cetakane piye ya dhisik ya. Aduh. Cobi jenengan tangkletke kalian bapak ibuke kula. Panjenengan mboten pirsa? Mboten. Bareng John Gandul nyanyi udah jumeneng kok. Oh, berarti kan mensupport John Gandul. Mboten menika ajeng foto, Pak. Nggih. Mboten pun foto niki wae. Oh sampun. Yuk, bas cara musik. Yuk. Asik. Yuk. Manis sesame. Ramah
Setunggal mawon koncone pirang-pirang ya. Kula isane mau iki tok ancen. Oh alah. Nek ndi-ndi aku panah Dereng-dereng ngapal nggih. Nggih ngene tok. Oh sawerane dereng. Yo isane mau sangune ketinggalan to, Reng. Ya ngene tok mok gundal ambek gandul.